Nur napa Nur? Hari ku arek apa? Ngajeni sesi Nyakjeni seksi sapa? Banu Putih. Aneh ki Men ngendi? kelamet. Nek ki ngendi? Heeh. Aneh ki ngendi riko? Kene. Ya Allah. Nggo sapa sih? Kecadeni. Sajene sapa men apa? Men kelamet. Selamat kok nganggo sajen sih? Di banyu adem. Banyu adem ora usah sajen-sajenan diomongi kok. Kira ora ngerti po. Ora ngerti kok men apa sih? Men kelamet. Men selamat. Lanjut sing ngombe sapa? Demit. Demit. Hari kok nyembah demit po? Heeh. Ya Allah. Nyong kabeh iki susu nang dhuwur. Alah gak ke susu lali ra dombe gah. Tak ombe engko. Ora percaya. Tak percaya tunggoni.